Kulo minongko wakilipun Riok Singo Manggolo. Tinimbalan kalian panjenenganipun Bopo Suyono siang puniku. Saperlu derek Mahayu Bagyo ingkang putra ingkang dipun tetakaken inggih puniku ingkang pinaringan asmi Imas Rizki Adilian Patekur Rozidai. Mugi-mugi kulo sarombongan ugi derek memuja-muji syukur dumateng arsanipun Gusti ingkang moho kuwaos. Riok Singo Manggolo poro arep atur sesaji kawiwitan. Ayo Dimas katam korwaro derek rupun gagang hanya cepi wajib mituhu marang daun popo guru singo putro. Iya bareng bareng angin dengan kecip toroso rosokan wening yoroso sejati rosokan mulio. Sokang suci mugio kalis ler ing sambi kulo ing pagelaran siang punika di maperhar dening ponco saben ulesing netro linambaran sekawelas rosi demberman paring kamulyan datonono awane walang alisik kegodongan tatanubah sambirono jiwanggo angin dantan lumampah owo kapiarso amung lamat-lamat suaraning gending kang nyambut karti lir bumi lir si jeming suasono jagat saki sini katon rame risang opo engkang ngatur koto sesaji katon kumelup pupusing aspeng dupo kang kumelup kang
Gondonyo mangambar ambar arum Cendana Murti bangun projo sampun ngepaki sanggar pagelaran sanggar pamusyan sanggar pagelaran agung abdi. Kang amung dados layap liyep ruseping rasa sejati pusaka lampahing para risang bapa kang wonten sak tengahing papan pagelaran agung lampahing para putra putra ingkang lagi ngayahi wajib ingkang adu uniku biar mancing sikro sikro sesarangan riak riakku mang riak singo manggolo mugiyo inabulan rahayu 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 saking dumadi datar ing wayawa kumuluning kukuseng aspeng dupo sambodo angap di sanggar pamujian lampaing poro ring sang dopo ingkang saluku tunggal peling pati Terima kasih.
yen jinondro rambut ing rebyah nangen rebyah niwu meripat meloro untuk tau polai boyo manuk pranjangang miper sanduring nusuan turu keringete deteliran koyo ilining panyuro kipraing poro aro singo manghul kairingan kamelan silek panarakan ucu teriok singo manghul ya yes. Ya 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 ya. Yeah.
Sirat hiku pecut tembolo geni siro bakal tak sebetake ngalur ngulur tumus pocok lur gulun yuk rakyat sing mangun lur gulun bakal nemu kabejan kamulian kesarasan lan katentreman ya oi ya hey Yeah.
lagi boleh enggan dewe-dewe ya dewe. Thank you.
pora cah tempo terenyuh sawangan iki awakku sing kuru wae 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 Yeah.
dolan neng Ponorogo co. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, no.
Ayo nyambut gawe kok godhone cewek ae. Macak ae wis kaya Pinocchio. Joker. Joker mati. Ayo. Bringose wis kaya Werkudara iki. Adiba. Adiba. Yo. Ha. Acare. Ha. Le. Bos. Ha. Iya, onca. Loko. Oke, tepuk tangan. Ayo. Le. Oh, salto ero aja tepuk tangan iki lah. Ayo. Wong gandong anak delap. Cina gering. Tapi aja isini-sini no. Allah inspektur. Le. Wong dhek sing arep anu kok malah takon iki lho. Oh, gandungan matre iki. Sing digawe iki endi, Bu? Nyapa golek sing digawe? Kandhane Cina gering tenan iki. Aku sakit. Nanti aku minta suntik. Suntik apa? Suntik sapi. Enggak mau. Apa? Pekades. Ayo. Nah, kalau nek kesel mimik balon kalo. Balon aku sih kaya ngono. Hey!
wonten kiprahipun Bu Joko Anom. Kasusul adicara salajengipun inggih punika tari jaranan Sinte Wiri Kaya Putri. Lela nono pamit mule Singo Manggolo ngaturaken pangapunten kagem para pihak keamanan, pihak perangkat desa lan para pamirsa. Oh, kasih sul adicara ingkang pungkasan inggih punika tari jaranan Singo Manggolo, kadang-kadang monggo. Thank you.
Mikar mikor ringan korong
Rogo. Dumateng poro bapak ibu mewah sedoyo poro kadang penggemar reok singo manggolo nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun nggih menika
kawontenanipun. Menika mboten saged lanjut langkung-langkung lanjut. Amargi keamananipun kirang terjagi kalih-kalih menjaga keamanan kerumunan menika mboten saged lanjut antawisipun tari penari saking reok singo manggolo nyuwun pangapuntenipun ingkang langkung kathah menawi sampun wonten ijinipun sebagai keamanan kinten lintunipun menawi kepanggih kawula jangkepi sak jangkep-jangkepipun ing siang puniko inggih namung mekaten ingkang saged kawula aturaken tarinipun reok singo manggolo nyuwun pangapunten ingkang langkung kathah matur sembah nuwun. Thank you.
sepindah malih kula mewakili kita rombongan Reog Singomanggala. Pementasan siang punika mboten saged dipun lanjutaken amargi kapurih kendel saantawi mboten saged njangkepi tarinipun Reog Singomanggala siang punika. Nggih, namung mekaten ingkang saged kawula aturaken.